Kowe saiki kepengin anakmu saleh, ya mau kepengin tok. Nek Allah gawe dolim mbek apa? Kowe muangkel mbek wong fasik. Tapi nek Allah ngersakno wong tobat tapi apa? Iku mulane sirine agama iku tawakal. Sampai Nabi sing pun Kanjeng Nabi kekasih pangeran wae ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dini. Sing roh sapa kebengi jadi mak bojone harmonis esuk pegatan sing roh sapa. Iki penting. Mulane Kanjeng Nabi nate kaya apa senenge Nabi ning Abu Thalib wong pamane sing lindungi. Tapi cara zahir Abu Thalib niku cara zahir dereng iman. Kaya apa gedinge Nabi mbek Wahsy, mergo sing mateni ahabban nas ila Rasulillah, sing mateni Sayyid sinten Hamzah. Tapi malah Allah ngekeki hidayat sinten Wahsy. Mulane ana ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihi. Ora urusan mat soal hidayat iku urusan. Ane wong kaya apa saleh tetep kon ndonga ihdinas siratal mustaqim. Terus kon ndonga ya muqallibal qulub tsabbit qalbi napa ala dini.